Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep boyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lah gesos kowe. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kajak kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene arep pamer Brono Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kok wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tantil dasmu lho.